ana apa, Gus? Pripun wingi? Rasane. Ngrawuhno kula kok powere ora double. Pokoke anggere ora build up, nuwun sewu Kang Mas. Memet nambi aku. Pokoke anggere jeblong ora ndandeh, njaluk ijol tak mir masjid petinggi anyar aman-aman arep musbran. Arep musreban aman-aman. Kula riyen nek mun musreban ngoten niku tak kondisikan, Bu. Sing diajakno warga ora tak iyani. Mulane kula niku elek. Maaf ya, proposal sak Jawa Tengah, Pati Kudus, Bluro Rembang niku kula, mulai terkenal bajingan proposal kula niku. Wong paling elek donya aku dhewe. Jenengan takon proposal TPK Madrasah Moronggono pasti metu sing gubernur. Pasti metu, ora di anggaran. Biyen. Te ora pripun? Siluman dapat medal to Bu jaman biyen? Ora ana madrasah. Metu. Lah nek sakniki ora di Kemenkumham, ora yayasan, ora iso. Nek ngono aturane pemerintah iku wis bener. Ngeten nggih. Tong ndi mau? Yo. Tondi kusia. Tondi ansu. Batelengge. Jia jaine jae. Dulur ku wedok tek ngono. Endi jae nok kene kelantur ya Allah. Jia jaina jaina jaina. Dutane niki seneng kula. Wegake kula niku ya wong kulino elek. Santi takone hukum dangdutan niku napa, Mbak? Pripun nek cara wong mriki? Iki wong mejitan bapak-bapak sing brengose kuwandel iki Pak Dhe kuwi mesti. Ngarep rawang iki lho kuwandel ngene iki karo wedoke paling lah wedi ngoten iki. Nah kene sangar nang wedok niku lalah padha-padha. Hukum dangdutan jangan mudah mengatakan haram. Kulo gadah santri naminipun suku Samin Pati Sukolilo. Sedulur sikep nek mriko. Tidak mengenal agama. Kristen boten, Muslim boten, tapi aliran kepercayaan. Setiap hari bocah kulo sing geng tenggo, geng ipang, irmis dan lain sebagainya itu penggane mendem tiap hari. Kemudian kulo tanglet kalih yuko dari pamane tiang mriki. Nek ana cah nom-nom mendem nang pertulan kuwi nggih. Terusan seorang kiai kudune piye? Melarang? Apa ngenjarno? Apa ngloroi?
Si malakama ini. Tapi seorang kiai ada kegiatan seperti itu minimal teng atine pun tetep dieling anggen. Tapi nek jenengan nglaroi non sewu iki, bocah kok kelakuane koyo ngene iki. Iku bocah anake sapa ngono ku mau? Bocah kok kelangan iki ora kumanan suwuk. Petinggine muni ngono. Terus ana tanggane muni, non sewu Bu iki, niku mang ya ponakan barang. Ya Allah, ponakanku barang niku mang. Hukum haram iku nek kanggo wong liya kenceng, nek karo dulure dhewe. Kendo. Lho hukum nek ana kenceng iku lho. Lho pripun? Akibatipun saya terapkan hukum sing celeneh liya. Sing bocah mendem ngoten niku tak jarno. Kenapa? Jalaran bocah mendem geng tenggu sungkalila. Nglakoni mendem teng pertelon, diloro kiyaine. Kiyaine bengi-bengi niku omahe dikrutuki. Ketuane pun Bus Pelang, terusan Rizal, sekarang kasus pembunuhan melesat separah-parah. Bakdo diloroi omah dikrutuki, ingine mendeme nang jero musala. Wani wong kene, wis kondang wong kene lho bener kaya apa? Wani ra mendem nang jero langgar. Sak belere bler bocah kene gak wani. Ning bocahku super belere. Nglampahi mendem teng kene musala. Iye niki santrine jenengan tek apik ngeten. Puarane teng musala cedhek ngeten niku dalam keadaan fly. Ana banting londo barang. Nek mboten kula mungkin dibacok dipateni ngeten mawon. Karena padha ora warase lho ngeten niku. Alhamdulillah. Gengipun ketuanipun Kang sesuk dolan gonku. Tidak ora tak loroi mendem niku. Nek mbok loroi jenengan disawat botol ya ya. Petinggi lah ora urusan wong mendem. Mendem kok mikir petinggi ya ora mendem jenenge iku. Karena banyu gendeng gak akan memiliki apa-apa. Ngeten. Badhe ngoten datang ke rumah Kang. Orang kena sliramu dolan nok nggonku, pondok Thariqah nggonku, nek musala durung mbok rubuhno. Lho tak ngoten ke Bu niku modele kula. Tek ngono ya ora kena, musala mbokku mendem kok. Siap iki. Badhe ngoten dalam 2 hari musala niki rata dengan tanah. Dijur cah nom-nom niku. Nek urung dadi apik musala iku aja dolan nok nggonku. Enggak ada satu tahun musala terbaik termegah niku teng Sukolilo, Lebak Etan, geng tenggo terkenalipun hampir 500-an juta itu bangun musala niku. Ning jenengan ora kena takon, duit lentuk konti, ora urusan. Mboten urusan, arep haram lan ora mboten urusan. Akibate cah nom iki diajeni. Setelah diajeni cah nom sing mendem ngoten niku apa yang dilakukan? Lu musala mbok bangun kok ora mbok nggo. Seorang kiai enggak boleh melarang nek gak duwe solusi. Aja pernah wong tua maido nek ora duwe saran sing apik. Buktekno mawon, Pak. Jenengan keadaan remi bojo moro nek rambo idak-idak nganggon. Orang dalam temperamental mbok loro ibar. Akibatipun bocah-bocah niki sing terakhir kula punya jamaah niku Jumat Kamis pon selapan pisan. Ngeten iki cahayu anak buah kula bocah-bocah ngene. Kita buat namanya pun istighosah saking Mbah Hamid Pasuruan, istighosah pun ugi saking Al Habib Umar Mutohar Semarang. Saya lakukan ngeten Rizal ketuanipun geng tenggo niki nggawa jaket ngeten. Ih nuwun sewu nggih iki ngendikane ngeten. Kula niki mbetos sing diarani arak putih. Mriwon. Niki nyuwun tulung mangke dongani yo yen ben awakku sehat. Ayo. Cara wong kene, pripun? Carane piye? Arak putih niki nek mbok dongani yo barang homer. Nek mbok penging mesti anak buahe mlesat kabeh. Cara kene pripun? Cara solusinipun. Pripun? Ruwet? Oh, nek aku yo ora. Modin no, Dik. Yes, Kang. Kena. Boleh enggak istighosah menggunakan arak putih mangke dongani? Oke, siap. Bakdo ngomong nggih ngoten niku bocah ana kok 50 niku ngetokno kok jakete niku arak putih kabeh. Pripun? Wis dikompak. Dongane sing apik. Dongaku yo wis arep, Pak. Tak undat-undat lah gak gerti ndikne. Lho. Cerdas sithik dong.
Bahasa Arab ngomong kene dongane Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi. Ora ngerti. Ora ngerti wong tuwa-tuwa lho jajal. Ora ngerti wong tuwa niku. Paling dhek waca ping 7 langsung mules ngono lho. Badhe ngeten dongane, dongane. Pertemuan yang kedua, satu pun enggak ada sing nggawa arak putih. Apa maksudnya? Karena dia ngecek kiai. Kira-kira kiai nek dak subuhi barang homer, nek aku iki wong ino, wong elek, gelem gak kiai nyedaki? Jenengan nalikane kepethok lonte, wong elek, gembrek, iku jenengan purun nyedaki ora? Pasti mengatakan sing koyok sound system kebeneran iki. Tapi seorang kiai mengatakan apa? Silakan. Wong nom niku mendem tukaran dangdutan sandangane wong nom. Nakal kok nom lumrah, sing ra lumrah tuwa kok nakal. Lah iki ya. Cerdas iki ya. Akibatipun setelah ngonten terjadi cah nom-nom niki istiqomah. Kula rawuhaken panjenenganipun Al Habib Muhammad Syafi'i bin Idrus alaihi terus urunan kang maksudten niku. Barengan urunan dapat 30-40 juta ngrawuhaken darane Habibmu. Saking mantu ndoranipun Habib Lutfi mboten kersa rawuh ngancen aku wong elek ya ceramah ku elek-elek ngoten niku. Alhamdulillah gang ingine nanggap palapa. Ya. Lho mlek kula tang jenengan ngaji niku nek nang omah nek ngaji nang jenengan penuh masalah, nang kene tambah masalah, ya bar. Mlek kula tang jenengan dangdutan iki mang. Inginin dangdut palapan itu 200 juta persiapan itu pun. Nek ini kira patah, oh masalah. Sing ibu tuwik-tuwik menunggu 6 bulan sebelumnya itu nyelengi. Saya burung, ya. Dinggu apa? Nyawer. Beribun. Nek wong lanang biasa, nek ibu-ibu tua, ceh kembenan. Apa hukumipun nyawer, bu? Nek diniati sedekah, apa kok mbok manani nyawer ku elek dipangan rono? Lu justru karena ndek iku turah diwenehno wong. Cerdas sithik aja. Nek petinggi ya insyaallah. Luah-luah apa ningen nyalon rung balik malah luah. Kemudian cah nom-nom ngoten niki ngrawuh nompa lapat tanglet. Iye pripun niki dangdutan angsal napa mboten? Lho wis persiapan hari ranto. Masya Allah mendem niku saya menggunakan galon gedhi niku. 5 galon. Pripun? Nek diombe cah tukang syuting nanti sak bejote ya mati. Ngene ketoke tukang syuting niki pamane ana sithik-sithik ngoten ya Allah. Padha penggane ngincer ae. Masya Allah 5 galon di mana kiai cara nyikapi? Boleh enggak ye? Tak jawab apa? Entuk. Pripun? Elek lah nek aku aja kiai iki liyane. Ning sak galon wae. Nek 5 galon kepethuk polisi pancali entek kabeh tukaran separak-parak. Wancane wong elek kula niku. Siji tak pendem nang nggone lokasi kan di kandang kan niku nggih. Di kandang niku. Pendem teng mriku. Sing papat tak sikat kabeh mboten pareng. Siji digomok ning pendem tep ana kompane cit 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 ana gelase aqua. Bak dongoten didum gentenan. Cerdas sithik ah. Akibatipun napa? Bocah sing minum niku nang kalangan niku serasan. Nek 5 galon pasti ribet donya. Segalon anjane bocah nom wis ngoten. Ora apa-apa ya tak depi sak rampungem. Angger jenengan kok bacok wong pisanan tak santet kula tak ngoten nggih. Akibatipun ora ana tukaran. Barang ora ana tukaran alhamdulillah hukum berbicara. Wong tuwa nalikane ngekek isaran kok masuk akal, cah nom kok mbok ajeni pasti diajeni jenengan. Tarulah niki kan mangke halal bihalal. Ikatane wong nom kene nun sewu bulurah. Ana apa kang kok jari? Niki kan Arab halal bihalal bulurah. Niki cah nom-nom niki badhe nglaksanakaken dangdutan. Langsung bulurah, moh aku nek pengajian ya gelem. Insya Allah cah nom bakal ora runu neh. Kenapa merasa nek dangdutan elek nek pengajian
apik. Dangdutan niku sing elek pundi? Wah, akibate personelipun Pak Kodari kan langsung wes ora sumbangan petinggi, ora apa-apa. Cah nom mesti akeh duite. Adol montor ya kena, gadekno montor ya kena. Lagune nyanyi penyanyine ayu-ayu ngeten iki. Oke. Pada malam hari ini atas kegiatan halal bihalal Desa Mbangker itu Sendang Agung, untuk mari lagu yang pertama kita saksikan penyanyi yang sangat terkenal bernama Mbak Patemi. Lagu yang pertama yang berjudul Pacar Dunia Akhirat. Nyung Kelapa. Hari ini ojo ditutup, ojo molo ingat mah. Saya umumkan. Sing loro iki nek ra nyekel mik kenapa iki mang? Pada bulan, pada bintang, dapatkah ku miliki seorang kekasih? Dunia akhirat. Walane penyanyi muni rato cekak. Hari ini hari kiamat, hari yang menakutkan. Duh, ngoten niku anak buaya kaduri langsung enak ton goyang terus. Loh, nyanyine muni hari ini hari kiamat, hari goyang terus. Ini kalau tidak pengaruh minuman-minuman khamer gak akan seperti itu. Makanipun sing haram sing mendem, sing haram penyanyine cekak aja mbok arani vitamin. Cah nom kene bingi tanggamu penyanyine ra cekak ora gathuk aja ora vitamin. Tapi dangdut tetap ibahah. Apa ibahah? Seperti dahar. Jenengan dahar boleh, enggak dahar pun boleh, itu dangdut. Tapi alat tetap alatul malahi. Tetap hukum pun kelalek no, ngeten je. Tapi aja dipangan mentah. Al isti'anah pengecualian. Apa karepi pun, nek jenengan kiai ngarom no dangdutan, nek mantu kiai ini aja nanggap son. Cerdas dia ya. Ini kiai terbangan keperukan terus. Kiai medit yo, salon kau ragil enggak no. Maka ni pondo sewu, cah nom ini perlu di ajeni. Nek wes di ajeni, insya Allah jenengan akan kepanggil. Ngaji siji. Jenengan makhluk bumi nopo makhluk surga. Makhluk? Makhluk? Ini yo salah. Banter salah. Kita sedaya niku makhluk surga. Kenapa makhluk surga? Nabi Allah Adam alaihi salam iki gak usah mbek eling-eling, angger mbok rasakno mawon. Nabi Adam alaihi salam itu adalah makhluk ruhaniyah. Makhluk ruhaniyah niku nopo? Makhluk sing iso miber separak-parak. Kancanipun malaikat Jibril, kancanipun iblis, teng swarganipun Allah Ta'ala. Jalaran Allah pengin nyiptakaken Adam dadi khalifah nang bumi, diambillah sebagian tanah, nek cara wong mriki dimplek-mplek dadi boneka. Alastu bi rabbikum dam qalu bal syahidna. Dam kowe gelem ngakoni aku pangeranmu napa ora? Nggih Gusti, kula ngakoni jenengan pangeran kula. Akibatipun Adam barengan mlebu nang gone lemah niku dadi menungso. Barengan dadi menungso Adam iki aneh. Bahkan dikendikakan Adam niku dhuwuripun 80 swidak dirok. Swidak dirok niku nek cara timur tengah niku 80 senti.
80 ping swidak katakan 50 meter duripun. Nabi Allah Adam. Ning Adam barengan wis dadi menungso niku bingung. Nek nggo tangan iki nggo cekel-cekel, nek sikil dienggo mlampah, mripat nggo mirsani, lesan nggo ngendikan. Nah, Adam siji ku gak ngerti gunane, terkadang kenceng, terkadang. Masya Allah Adam niku bingung. Mengkurap, mengkurap, cekal, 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 cekal. Nyung ini kimburi, oh boy, gini gunara. Tapi masalah Adam tanggal karo malaikat Jibril, ya Jibril, tulung aku iki gak arti iki artine nopo. Apa Adam? Nek tangan tak nggo cekel-cekel, sikil tak nggo mlaku. Lah barang siji iki gak ngerti gunane. Endi Adam? Iki lho. Wah, iya Adam, tek gedene semono.